Semoga para bapak ingkang sampun kasebat ing ajeng kersa enggal sumadyo. Dalipun Bapak Endro sing lundha, Pak Pri sing dalem, Bapak Rudi sing dalem, dalipun Cak Wat sing dalem, dalipun Bapak Yasmin sing dalem, Bapak Sukar sing dalem, Bapak Gayat sing dalem, Pak Karnawindro sing dalem, dalipun Bapak Sudar sing dalem, Bapak To Damin sing lundha, dalipun Pak Kartono sing lundha, dalipun Pak Karwijang sing dalem, sono panjenengan Pak Karyoso sing dalem. Ketinggalipun taksih kirang setunggal. Yuk. Dipeni nyampinge sida mukti temantene kirap ambe bayangkari dinaro sang pradonga ireng rame katon wibawa
sidake apa ora lho tar Ayo disidake Mas sidake ayo tenan ngono lho Mas adek odak janjine lho ya janjine piye lho Mas lah piye